anu isi sampane dindo gak duit dah. Bueno tak bueno. Gak apa-apa, Pak. Selengan akeh ya alhamdulillah. Ya iya, Pak. Tapi kok wong lanang butuh iki Isine dikei. angil. Ki sing matun wetenge doles sulur takon poso. Poso ben duitku gak kalong ngono gitu. Tandure mbae istimewa. Sampeyan iso apa ora bolo-bolo YouTuber tandur ngene iki kaya nggone Mbah Markam. Iki tetep ning channel Mbah Markam bolo. Luar biasa tandur mbae. Tetep hebat.